A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun keparma matur kunjuk kadur wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinabekten. Katur kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai minangka dados paugeranipun umat saha para kawula dasih ingkang sanget kula takzimi saha ingkang minulya. Kunjuk katur wonten ngarsanipun para priyagung satriyane negari, pamengku wilayah Sido Kumpul nunggih panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Carik dalah saprangkatipun ingkang panes sinudarsana sinugata ing pakurmatan. Katur kunjuk wonten ngersanipun para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Linangkung kunjuk katur wonten ngersanipun keluargi besan nunggih panjenenganipun Bapak Sri Murtono Sarimbit Garwa, Ibu Ismiati, sak keluarga agung dalah sapangunjung pengantin kakung ingkang satuhu gadya mulya. Kunjuk katur wonten ngarsanipun keluargi Amengku Karya nunggih panjenenganipun Bapak Arif Surito Sarimbit Garwa, Ibu Painem dalah sak keluarga agung ingkang satuhu bagya mulya. Kunjuk katur wonten ngarsanipun para bapak ibu, muda taruni pamemitra samudayanipun ingkang sanget kula hormati. Wonten ing mriki minangkani purwakaning atur kawula minangka sulih sarira pesangking panjenenganipun Bapak Arif Surito dalah sak keluarga paripeksa nempil kamardikan jengadika sami anggenya eca sakeca pinarak saha wawan pangendikan. Wedene ingkang salajengipun sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken sami manunggaling pangesti munjakaken ros puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung nunggih Allah Subhanahu wa taala. Kanthi rahmat saha nikmatipun kula sapanjenengan sedaya saged jumangkah kempal manunggal bermuajahah wonten ing dalem pawihan mriki kanthi rahayu wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Rahmat, sholawat sarta salamipun Allah mugi katur munjuk wonten ngarsa bendara kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita cadhong kita suwuni syafaatipun wonten ing dinten yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan,
Kula madyaning atur kawula minangkani sarira panjenenganipun Bapak Arif Suripto sarimbit ibu sakeluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardikaning penggalih. Ambok bilih panjenenganipun Bapak Arif Suripto sarimbit ibu sakeluarga dereng saged netepi Tridarmaning Susilo ingkang awujud gupuh lungguh saha suguh. Bilih gupuh panjenenganipun Bapak Surip saha ibu sakeluarga boten waget uluk salam taklim wonten ngarsa panjenengan sedaya setunggal Bapak setunggal saestu panjenenganipun Bapak Surip sakeluarga nyuwun lumunturing sesamudra pangaksama ingkang tanpa papindhan. Wadine lungguh anggenipun Bapak Surip dalah ibu paring atur pakurmatan ingkang awujud binaraan saha papan kirang ngruwat kaliyan derajat pangkat panjenengan sedaya saestu linambaran jasad saha lisan kawula nyuwunaken lumunturing sesamudra pangaksama ingkang sakata-katanipun. Wadine ingkang satingipun ingkang kawujud suguh ambak bilih panjenenganipun Bapak Surip dalah ibu sakeluarga paring pakurmatan ingkang awujud unjukan minggahipun daharan kirang nuju prana dumateng para manah panjenengan sedaya saestu keluarga sahibul hajat nyuwun lumunturing sesamudra pangaksama ingkang tanpa papindhan. Makaten lan semanten pamatur saking kawula sepindah malih sedaya kekirangan saha kalepatan saking panjenenganipun Bapak Surip sakeluarga pun agunging pangapunten ingkang sakata-katanipun. Awit menika panjenenganipun Bapak Surip sakeluarga ugi sampun ambudidaya anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya. Makaten lan semanten saking diri kula pribadi kathah atur kawula ingkang kirang pas utawi kirang nuju prana dhateng para panjenengan sedaya saestu kiranging tata krami so kiranging pasinaon kula nyuwun lumunturing sesamudra pangaksama ingkang tanpa upami. Ing wusana kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kawula aturaken. Candhi adicara urut 3 non inggih atur pasrah pinanganten kakung ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Duta Suraya saking keluarga agung Bapak Sri Murtono. Dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana dipun sumanggaaken.